Sugeng enjing para pamirsa, seputar info selawuh malih wonten sela-selanipun aktivitas panjenengan sedaya. Kulo Eka Madana ingkang badhe ngaturaken pawartos paling enggal saking SMA Negeri 1 Banjarharjo. Wonten ing SMA Negeri 1 Banjarharjo, sasampunipun wonten pergantian kepala sekolah, sampun kitetepaken peraturan enggal gegayutan kalian penggunaan handphone ing lingkungan sekolah. Peraturan menika boten kados kebiasaan saderengipun. Menawi rumiyin handphone dipun saged dipunginakaken kanthi bebas kapan kemawon. Semenika handphone kedah dipun kempalaken nalika jam pelajaran kapisan dipun wiwiti. Handphone punika saged dipun pundhut malih sasampunipun jam istirahat kapisan. Lajeng dipun kempalaken malih dumugi wanci wangsul saking sekolah. Lan namung saged dipun pundhut sasampunipun kegiatan pasinaon rampung. Sawetawis kuluhan ugi kaprungu saking para siswa wonten ingkang ngaturaken bilih rumangsa kesepian saha dados luwih asring jajan. Nanging wonten ugi siswa sanesipun ingkang rumangsa remen amargi saking peraturan menika saged langkung sesawungan lan dolanan kalian kanca-kancanipun kanthi langkung intens. Lajeng kados pundi tanggapan saking pihak sanesipun. Semoga kita ikuti kelanjutipun sareng rekan kula Tinka Aulia dipandu teraken. Matur nuwun Mbak Eka. Sugeng enjing pemirsa, saniki kula Tinka Aulia saweg sareng Bapak Munawir dados Pustaka SMA Negeri 1 Banjarharjo. Sugeng enjing Bapak. Sugeng enjing Mbak Tinka. Kula badhe nuwun wangsulan sawetawis pitakenan gegayutan kalian peraturan anyar penggunaan HP ing sekolah Bapak. Nggih, monggo. Menapa lantar wingkingipun dipun lebetaken peraturan anyar penggunaan HP ing lingkungan sekolah Bapak? Nggih. Dados latar wingkingipun pemberlakuan peraturan penggunaan HP ingkang enggal menika amargi kathah lare-lare kathah murid ingkang dereng saged disiplin kangge HP wekdalipun saweg pelajaran niku wonten sing mainan HP. Lajeng menawi di asal tugas saking gurunipun niku boten enggal-enggal nggarap tugas tapi malah buka mainan HP, buka isi-isi konten HP sing boten semestine kados Facebookan, WA-an lan lintunipun. Mekaten Mbak Unka. Menapa tujuan sekolah nerapaken peraturan niki Pak? Nggih, iki menika supadosa lare niku tertib kangge menggunakan HP. Prinsipipun sekolah niki nggih asal para murid niku kangge HP, tapi kedah kanthi bijaksana. Kapan wekdalipun ngangge HP lan kapan wekdalipun mboten ngangge HP. Supadosa para murid niku mboten terganggu anggenipun sepindah mboten keganggu anggenipun lampai pembelajaran, ikuti pembelajaran, nggih. Lajeng kang kaping kalih supadosa nalikane angsal tugas saking Bapak Ibu guru kangge HP nggih garap tugas niku sesuai kali tujuanipun inggih menika saged garap tugas saking Bapak Ibu guru kanthi cepet lan sae katen. Larangan menapa kemawon ingkang dening siswa gegayutan kalian penggunaan HP ing sekolah Pak? Jadi niki dasaripun kan pemikiran saking atas keprihatinan kami para guru kok lare-lare niku para murid kok dereng disiplin anggenipun ngangge HP. Nggih pramila wakasiswaan niku gadah pemanggih, gadah ide kados pundi menawi penggunaan HP niku diatur malih supadosa saged tertib, siswa boten asal-asalan kangge menggunakan HP. Mekaten Mbak Tinka. Matur nuwun nggih Pak, wekdal lan penjelasanipun. Sami-sami Mbak Tinka. Iya Pak. Inggih pemirsa, menikalah penjelasan ingkang kita keparingan saking Bapak Munawir
dados Mustaka SMA Negeri 1 Banjarharjo. Salajengipun kados pundi kinten-kinten pendapat para siswa dereki kelanjutipun. Mriki kula sesarengan kalian sawetawis siswa badhe nyuwun pamanggilan tanggapan saking panjenenganipun. Nuwun sewu Mbak, kula badhe nuwun wangsulan sawetawis pitakenan gegayutan kalian peraturan anyar panggunaan HP ing sekolah. Nggih. Kados pundi pangamangki panjenengan gegayutan kalian peraturan anyar nglumpukaken HP ing sekolah? Bederek kula peraturan enggal menika cekap saya amargi keparing ngirangi gangguan sedangu proses sinau ngasta. Kalian boten ngasta HP, para siswa boten tergoda kagem amang HP wekdal tabu jalan. Menapa pangajap panjenengan gegayutan kalian pelaksanaan peraturan HP supados kegiatan sinau saged lumampah kanthi nyaman lan efektif? Pangajabipun kula yaiku peraturan HP saged diterapake kanthi wicaksana lan efektif saengga kegiatan sinau saged lumanipun kula kanthi nyaman lan efektif. Sementara pangajabipun kula yaiku guru saged ngulang dan manehi materi tanpa gangguan saka HP. Anggi pemirsa, mitaken laporan ingkang kula aturaken, kula Tinka Aulia pamit undur diri nyerahaken malih dateng studio. Makaten pawartos ingkang saged kula aturaken sapunika. Kula Eka Madiana saha para anggota kelompok sanesipun ingkang pikantuk tugas nuwun pamit, matur nuwun, sugeng enjing lan dumugi pinarak malih.